Alhamdulillah pasukan joget temannya dari anakku Ozi ternyata semangat dan kompak ya. Kalau tadi temannya yang cowok, sekarang sing cewek, sing cewek enak. Sing wedok ya Zi ya. Sing wedok, kamu panggil siapa? Pina. Mbak Pina. Terus yang nomor 2 Mbak Andi. Mbak Andin. Iya Mbak Andin. Mbak Supina. Mbak Widari. Kok krunguku udangi rek? Widari. Mbak Widari. Ayo Mbak Pina. Mbak Vina. Mbak Andin. Mbak Widari. Ayo yang dipanggil ya nanti ada kenangan bersama dengan lensa dalam acara ulang tahun anakku tercinta Ozi ya. Ayo persilakan mana? Mbak Widari, Mbak Pina sama Mbak Andin. Anggi. Oh, koncone orang-orang iku lah. Anggi lah. Anggi. Anggi mana? Ayo Anggi. Ayo Anggi, sini Anggi. Oh, ikut pakai jiblat. Jiblat. Guru agama ngarai yo. Ya, pare umi-umi grek. Maji. Boleh? Apa? Kalau nggak mau yang cowok, nggak apa-apa, nggak masalah. Sing mau aja. Yang mau. Sing lanang koyo kumang, dulman ya. Koyo beginjal barang suara aja katanya enak. Rizal Om. Ya Rizal, ini kok beginjal. Selain dari tadi kamu panggil teman kamu sing lanang. Mas Fajar. Terus Dion, Fajar, Mas Dion. Iki Fajar, ketara kuning rek. Fajar iku kuning. Kuning sengenge jare. Bolone sapa iki Upin-Ipin ambek SpongeBob. Tungtung sahur Om. Oh, tungtung sahur. Iya. Sana agak maju sini sayang. Pada Fajar wis digawani saweran sak gebok. Nah iya rek. Ya ndene terus iki mang ono sing request nang kono. Nggih, gulu pedhot. Gak apa-apa tak Mbak? Gak apa-apa ya, masuk bulu pedot. Ya mari ini Mas Cotet sing nyanyi, soalnya meneh nekakno tanggal 21. Untung sampean WA, ono wong 4 tak balekno. Mas Cotet saya ulang tahun. Iya. Mas Cotet tanggal 21 memang padet. Tapi enggak, saya menemui Mas Cotet aja. Karena apa Mas Cotet sudah WA duluan. Balekno wong 4 aku. Ayo. Bersama-sama dengan Belging dan juga kerja bareng bersama dengan LJS Audio Sound System Professional dan juga ada Lensa Production. Salah satu lagu Gulu Pedot iki lho lagune. Joget. Dudu waktu iku arane pasir, waktu kambangnya keri ono ing pinggir. Baru ketemu aku langsung naksir, jelintutan koyo kelangan pikir. Sing bisa turun daman riko ngomong usik ke waktu. Ayo Mas Fajar. Ringgu tonton sampai keren matur suwun bos aku iki mikirim ketang roto sak tondo dipangan coto timbang urung kalu wong kuluku pedot kadang selesai hati
Oke, Lensa Oh, yeah. Multimedia. Yo. Watu iku yen arane pasir, watu kambang keri ono ing pinggir. Baru ketemu aku langsung naksir, belit utar koyo kelangan pikir. Kowe kalopo arane kluku, disikari diporo dadi pitu. Saben dina isun sing bisa turu, sampeyan riko ngomong sing kawatu. Areng-areng bakar gedang sampur sawi, sampai kering awakku iki mikiri. Gedang rojo cantondon dipangan jodoh, timbang urung aluwung kuluku padha. Kadang suwi kadang rojo sacuran dibereti lidung sing percaya pedang dodo iki. Dosi percaya pedang dodo iki. Timbang urung aluwung kuluku padha. Dosi percaya pedang dodo iki. Ya. Terima Oke. kasih. Tambal ban. Ya kene sik. Kene, Sik. Jar kene jar. Sama Dulman. Nggih. Iki jaluk lagu ning tambal ban. Tambal ban. Kon kok rohnya ayamu dadi tambal ban. Nah iya.